Aku yang melu minggir, bolo, iki bolo. Iki lho bolo, iki lho bolo. Masya Allah, luar biasa. Iki ternyata juga mau dilepas. Awas, awas, Mas, awas, awas, alon-alon, Mas. Alon-alon, alon-alon. Pasti, Rek. Oh, ah, Kita keluarkan semua untuk siapan jumbo-jumbo. Iki cara tinggi breeding yo oke. Dan nyatanya anaknya nang karpet barang. Iki, Mas, yo. Sing iki mau, Mas. Iki aku tekok regane oleh ora, Mas? Piro piro? Oleh, oleh, oleh. Berapa, Mas? Ini istri mau minta M. Oke, Bolo, kita lanjut lagi. Liputan hari ini kita lanjut lagi. Di sini kita buat ada beberapa episode, Bolo, ya. Dan yang terakhir ini kita konten ini soal ini mendekati hari raya kurban nggih, Bolo, nggih, bulan haji. Sing golek spek untuk daging kurban iki lho, Bolo, tak redikan hari ini, Bolo, nggih. Kira-kira ki engko eneng pirang ekor, Mas Manto? Jumboane, Mas. 2, 3, 5. Walah, 5 ekor spek jumbo untuk siapan kurban, bolo, ya. Ditokne disoting saka njaba, bolo, ya. Mumpung iki cuacane cerah ki, lur, ya. Pokoknya di sini sangat super komplit, bolo, nggih. Mau cari kambing untuk breeding jemoko jantan ada. Untuk bakalan betina juga ready lah kalau bolo aku yang melu minggir, bolo, iki bolo. Iki lho bolo, iki lho bolo. Masya Allah, luar biasa. Kita ya rodok Agresif. Agresif sekali. Sitok-sitok apa bareng, Mas? Saya ya, Mas. Kabeh mening malah. Kabeh. Wah, ketok mening nak ki weneng wedi. Sik, dicek cuacane, Mas. Aku wedi lek wedhuse kudanan, Mas Manto. Oke, siap. Berarti bareng-bareng, Mas, engko. Oke, siap. Iki lur ya. Kemarin banyak request mungkin dari kambing spek korban jumbo dan hari ini sudah tak redikan. Monggo di komen, bolong, nggih. Atau nanti bisa hubungi nomor telepon admin. Adminnya kandang BM 57 Farm. RT kok nomor admin Marvis Official, mohon maaf sekali kita tidak bisa menampilkan nomornya. Langsung ini sing duwe wedhus, lur, ya. Nah, iki. TB ini kira-kira piro, bolo, ya? Sak meteran. Sak meter, Mas, yo. Sak meter ae. Luar biasa, bolo, ya. Tekan kene ya dhuwur, nek kene sak meter. Oke, siap, bolo, ya. Iki episode selanjutnya. Jadi usahakan nonton video-video Marvis Official ini dari awal sampai habis. Terus, lho, iki kok ditokne, Mas, garengmu iki, Mas? Cocok muncul. Lah, dalah kalau lur. Penanggo kurban yo. Iki ternyata juga mau dilepas. Awas, awas, Mas, awas, awas, alon-alon, Mas. Pasti. Alon-alon, alon-alon. Pasti, Rek. Oh, ah, oh, Kita keluarkan semua untuk siapan jumbo-jumbo kurban, bolo, ya iki. Luar biasa. Bendunge metu kabeh, bolo, iki, bendunge. Sedeng ora, Mas, nggon iki nggo, Mas? Wedhus semene gedene iki. Wah, paling ora sedeng nggone, lur. Soale wedhus ini jumbo kabeh iki, lur. Basa metu lho koyo ngene yo iki, Mas, yo. Luar biasa, bolo, iki, luar biasa iki, bolo. Wah, basa metu sapi iki, bolo. Iki. Yang paling gede bakal keri dhewe. Sing paling gede kari dhewe. Oke, siap. Heeh. Oke, siap. Iki siapan korban, lur, ya. Katanya Kang Manto jadi menyiapkan untuk spek korban. Bolo ya iki. Siapan daging ki korban, bolo, iki ya. Kita keluarkan lagi yang Oh, iku iya toh, Mas? Niku nggih. Oh, semuanya, bolo. Semuanya lho iki, bolo. Maskote Kang Manto ditokne kabeh, bolo. Oke. Premium. Oh, premium iki jere kelas premium. Bolo iki. Anake yo mampu ning karpet. Iki cara tinggi breeding yo oke. Dan nyatanya anaknya nang karpet barang. Iki, Mas, yo. Sing iki mau, Mas, yo. Lah kae. Lah kae lho, lur, cetakane lho. Cetakane iki lho, bolo. Iki, bolo. Jenenge Petruk iki, Mas, yo. Ya. Petruk wis duwe cetakan sing Munggah. Naik podium dua kali, bolo, iki. Iki lho, bolo. Yang sudah kita buka harga tadi, bolo, iki. Iki. Dan sekarang sudah hamil 4 bulan, bolo, iki, bolo, ya. Iki. Iki beringas ra umum, biraine jan sedengan iki pirak pol iki, bolo, iki, bolo. Nggone iki kok. Siji kene. Paling cilik kene. Jejer maskot siapan untuk bulan haji kurban, bolo, nggih. Oke, dulur, kita lanjut lagi. Mas, sampun Mas Manto nggih. Eh, Mas, iki mau totone kabeh iki sini to nggih pameran apa dadi didol? Tak dol kabeh. Dodol kabeh. Waduh, tak dol. Lah, nek didol kok, nek didol pejantane wis piye iki golekne wong ngawene? Dilihat iki sitok kae pokoke cilik. Ning ndi? Kae. Wah, isih sitok kae, Lur, tapi ke ora ditokne jere, Lur. Manggonan. Oh. Jadi yang kita keluarkan hari ini semua kita buka harga. Entah itu mahal, entah itu murah, yang jelas kita buka harga semuanya. Dan saat ini Kang Manto keluarkan ada spek jumbo jantan, ada 5 ekor yang kita jual, bolo nggih. Maskot maskotnya Kang Manto ini ada Gareng, ada Petro. Iki apa jenenge, Mas Manto? Hah? Johan, jenenge Johan. Pernah nganu nomor 3 waktu kelas D. Pernah. Wah, ini pernah juara. Berarti ini termasuk akhir ngono, Mas, ya? Ya, Ah, kita di kebanyakan akhir. jantan kita kurangi. Kokean jantan dadi ini didol, Lur. Untuk nyiapi saudara kita yang mungkin cari untuk korek. Usul, Mas. Usul, Mas, usul, Mas. Mas, usul, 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 usul. Kayak dadak ucul bolo. Kayak dadak ucul bolo kayak. Ucul bolo kayak. Sik bolo ya, sik bolo ya. Ini kita jual semua bolo kayak. Kayak dadak ucul sitok kayak, Lur, ya, kayak ucul. Masya Allah bolo ya. Iki jerene jejer Innova Reborn. Jejer Innova Reborn jadi iki bolo, iki bolo. Sik diinteni, Lur, ya. Sik diinteni dhisik, Kang Manto nyoncang wedhuse kae. Sangat beringas iki. Yang satu ki jan luar biasa gitu. Aman, Mas, ya? Aman nggih? Aman, oke siap. Oke, kita lanjut lagi, Lur, nggih. Kita mumpung cuaca bersahabat, kita awali dari sini dulu. Kita awali dari sini yang bernama Johan, Mas, nggih. Dan kata Kang Manto ini pernah naik podium di mana, Mas, waktu itu? Di Nganjuk nggih. Kelas D. Kelas D nggih. Itu ya. Kelas D jantan nomor berapa, Mas Manto? 3. Nomor 3 gitu, Lur. Ada piala. Piala ada di atas bolo ya, ada nggih. Pernah menghiasi karpet. Heeh. Kalau boleh tahu TB kurang lebih piro iki, Kang Manto, ya? 1 meter nggih. Kita ngomong real ya. Nah, kita ngomong real. Betul, heeh. Gini ya. Heeh. 1 meter. 1 meter nggih. 1 meter bolo ya iki. Iki iki iki. Umur berapa iki, Mas, sekarang? Sekarang 4 tahun lebih. 4 tahun lebih nggih, Mas. 5 tahunan kurang. 4 tahun lebih nggih. Kambing aman, Mas, nggih. Aman. Cara tinggi korban memenuhi syarat nggih, Mas. Memenuhi syarat. Maksudnya ya ora cacat, ora sangklir, ora pekor, Mas, ya. Iya. Aman. Poel berapa iki, Mas, kalau boleh tahu? Sudah rampas bolo ya iki, heeh. Terus kira-kira untuk yang spek kita konten pertama ini kisaran harga berapa nanti, Mas? 14 nego. 14 juta masih nego, boleh tak sepilih bolo ya. TB 1 meter. Wah, awake jan iki di sini daging tok iki, Lur. Daging tok iki, Lur. Nah, dulu iki daging iki, Lur, ya. 14 juta nggih, Mas. 14 juta masih nego iki. Yang pertama iki nomor 1. Nah, iki sing tak tekone mau. Iki mau ditokne kan di pamerne apa didol. Nah, ternyata ini juga mau dilepas jika cocok harga. Tidak cocok harga. Kan kita keluarkan jumbo-jumbo ini. Heeh. Soalnya kemarin anu Kang Manto kan banyak request, nggih, permintaan dari saudara kita mungkin cari spek kurban untuk jumbonan, nggih, Mas, nggih. Saat ini Gareng umurnya berapa, Kang Manto? Ya kisaran 5 tahun itu. 5 tahun nggih. Saya kan baru 6 tahun kurang. Heeh. Kurang Terus 5 tahun. TB-nya mungkin sama 1 meter. 1 meteran juga iki bolo ya iki. Speknya kaya ini iki bolo nggih. Kira-kira ini dibanderol piro, Mas, ini Gareng iki, Mas? 33. 3 33. 33 untuk yang Gareng warna dawuk iki bolo ya iki. TB 1 meter sekarang sudah umur 5 tahun, Mas, iki. Nah, iki bolo ya. Di sini sudah banyak sekali cetak-cetakan dari Gareng, Mas. Ini, Mas, nggih? Iya. Banyak sekali nggih iki bolo ya iki. Terus geser iki mau jerene sing rodok Murah. Murah tur penak regane iki bolo ya iki. Iki bolo ya, iki iki. TB-nya sama, Mas, nggih? Buatan ini 9,90. 90 koma iki bolo ya iki sing speke ekonomis jadi bolo ya untuk korbanan bolo ya. Nah. Iki kira-kira dibuka harga berapa maksudnya yang ini, Mas? 5,5 nego. 5,5 juta masih bisa dinego juga untuk yang ini bolo nggih. Oh, pos goreng. Postur istimewa udah lemu sini daging tok bolo iki bolo ya. Iki bolo ya. Mudah banget. Poel, Sepasang. Poel sepasang bolo ya. Siapa nutupno ya jadi pejantan yang luwi Pak Nem. Heeh, betul sekali iki bolo ya iki. Karena muda masih poel sepasang. Poel sepasang 5,5 juta. 4,5 masih nego, TB 90. Sip. Terus geser maskot Petro iki. Saat ini umurnya berapa Petro ini, Mas? Sama ya kisaran 4 lebih. 4 lebih ya? 4 tahunan ya, boleh ya, Bang, ya. Sekitar ya lima limonan kuwi ya. Iki bolo ya. Nah, 5 tahun untuk yang Petro. Dan luar biasa, maskot Mas Manto ini sudah pernah mengeluarkan kambing-kambing di kelas kontes, Mas, ya. Iya. Kelas kontes. Iki cara tinggi pacek ngono ya sik patut ya, Mas, ya. Sik kena, Mas, ya. Ini malah untune lho. Powel sing ngardir untuk Oh iya, Mas, ya. Lho. Oh iya. Belum rampas lho malah. Ah, betul. Belum tukul lho. Belum tukul, Mas, ya. Ah. Awet eram. TB ini berapa, Mas? TB ini, Mas? 4 meter. 1 meter juga, 1 meter bolong ya. 1 meter. Iki dibuka rego apa ora iki engko? 15. 15, 15 net. Iki bolo ya, sing katanya Mas Manto tadi kelas premium, jadi ini mau di net 15 juta. Ngono, Mas, ya? 15 juta iki bolo ya. Luar biasa iki bolo. Awak yo lemu, sikile gede. Terus geser. Nah, iki. Iki bolo sih tak spill bolo ya, iki. Iki dikasih nama Bagong iki bolo ya. Pernah di kelas bobot. Kelas bobot. Nomor 1 di Magetan. Di Magetan bobot nomor 1 bolo ya iki, dikasih nama Bagong. Iki kandai kalau diturut sampai anu Di masih jari cucu cucu Kamandaka. Keranda SG gitu loh ya iki. TB berapa, Mas? 1 meter 4. 1 meter 4. Ki aku tekok regone oleh ora, Mas? Kira-kira piro? Oleh. Berapa, Mas? Ini istri mau minta NMAX Turbo. NMAX Turbo ki regone piro? Kambing ini dibuka harga apa mau, Mas, ini? NMAX Turbo. NMAX Turbo iki lho ya. Baik iki lho ya, iki lho. Iki le cara tinggi, cara dituku tinggi korban ngono ya. Oke. Oke. Breeding ya. Tinggi breeding yo tansaya oke bolo ya iki. Bulune kremyak-kremyak iki bolo ya. Muda banget. Oh. Baru poel. Baru poel, Mas, ya? Baru poel. Berarti umurnya berapa tahun ya? Umur baru 2 tahun 2 bulan. 2 tahun 2 bulan. Wis enom, Mas, ya. Enom banget. Wis enom bolo iki. Harus muda dan jumbo. Iki. Dikasih nama Bagong iki bolo iki. Siap. Paling jumbo. Sampun ya, Mas. Untuk yang jumbo yang kita keluarkan ada 5 ekor di kandang BM 57 Farm nggih. Mungkin harga segitu sudah free ongkir belum nanti, Mas? Enggak. Bisa dinegosiasi, lihat nomor HP saja, Mas, ya. Oke, siap nggih. Oke, siap. Dengan free ongkir. Oke, siap. Oh. Nah, kita spill ya iki, Bagong iki. Seharga NMAX Turbo. Anyar apa second? Anyar no. Anyar. Iki bojo ya anyar. Lah iki lho dulur iki ya. Ya, jadi gini bolo nggih. Barangkali ada yang minat jumbo-jumbo ini bisa langsung hubungi Kang Manto, oke. Oke, seperti itu, Kang Manto, nggih. Oke, siap, ada 5 ekor. Oke, matur sembah nuwun Oke. Kang Manto. Oke. Kita sudah datangi BM57 Farm kembali dan kami juga mengucapkan banyak terima kasih. Pokoknya intinya aku ngerepoti, wis tak konten kabeh wedhuse dan besok saya izin tak dokumentasikan di YouTube Martis Official. Oke. Siap. Dan mudah-mudahan nanti materi sampai ini bisa sold out. Njaluk yang luar Jawa pun yang Jawa ae. Manut dalane. Manut dalane Gusti Allah. Lah iki lho bolo, oke, siap. Manut. Manut pokoknya, Mas, ya. Intinya ming manut karo pusat nih, Mas, ya. Ah, iya, manut. Oke, siap. Untuk harga sudah kita buka harga semua bolo ya. Dan ini harga belum free ongkir, Mas, ya. Ya. Belum free ongkir. Dan kita juga melayani ke luar Jawa, Mas, ya. Ya. Intinya kalau cocok harga bisa bolo ya. Nah, mungkin seperti itu. Ada 5 ekor. Dan video pada hari ini kita akhiri bolo nggih. Mungkin ada kurang lebih dari Mas Official, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat sore, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.